Ngopo Pak Iwan? Ora apa-apa. Ora apa-apa kok nangis. Kayane batusan iki aku ora bali ndi. Lah ngopo? Abang kampung halamanmu guru kampung kidul kono lho. Melaku 10 menit tekan lho Mas. Mbokku ndi. Aku iki rumangsa ora bisa bahagiane mbokku. Iya. Aku ramah itu Mas Iwan. Jenenge wong tua karo anak kuwi ibaratnya mripat karo jempolan sikil. Wong tua kuwi mripat, anak kuwi jempolan sikil. Yen jempolan sikil kesandung watu, mripat mesti mbrebes mili. Ning nek sewanci-wanci mripat kuwi keculek, sengara jempolan sikil kuwi metu luwe. Iya di. Sajane mbokku ki ora nuntut apa-apa saka aku. Sing diarep-arep ki mung baliku ndi. Karo gawake nastar kesenengane wis seneng banget. Ya wis to Mas. Sing wis ya wis. Nek saranku apike sampeyan tetep nyelakku mulih. Ya mumpung isih iso sungkem, isih iso ngabekti ning sikile ibu. Ora di. Aku wedi. Wedi apa? Nastar jatah mbokku wis santene. Yoh, tak tompo. Pangestuku bali tanpa nono. Wong tuwa kuwi ya kudu iso nglungguhi tuane. Wong tuwa kuwi ya akeh lupute. Dongaku muga dosaku lan dosamu linebura ing dina kang suci iki. Gandru, wis jam 8 iki lho. Ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula nyuwun gunging pangaksami. Njer kula sakmenika namung saderma titah ingkang gadhahi ina lali salah apes lan pati. Dan daya salah do teko iki lho. Mingkem lampe mulawi. Stres ya. Tiba sepadha-padha Ndra. Aku wong tuwa ya akeh lupute. Ing pandung aku muga-muga dosaku lan dosamu dilebur ning dina kang suci iki. Ya, nggo tuku bakso. Walah, napa niki Mbah? Pun gedhe ndak disitrahi barang iki. Ya ora apa-apa. Wong pancen budayane saiki kaya ngono kuwi. Dadi wong memaknai Idul Fitri iku ora kaya mbiyen meneh. Benten pripun? Ya beda. Nek mbiyen wong memaknai Idul Fitri kuwi sebagai hari kemenangan setelah 1 bulan lamanya
menjalani puasa Ramadan. Saiki kan ora pati kaya ngono. Kok sakit ngoten, Om? Sik, aku tak takon. Kowe jaman cilikanmu, kowe tau dipoyoki kancamu ra nek pas kowe ora poso? Nggih nate to, Om. Dipoyoki. Malah dilolokke barang kok. Bola bali anake bantar dadu, mula ora tau poso. Monggo ora ana hubungane, Om. Caca liyane apa ora eneh? Cacahe do mudik. Ayo, Jang. Megah. Aku ora bakdo nang omahe mergo menghindari gawean kok. Nang kene malah mbok kon usung-usung meja kursi ngono kuwi piye? Omah kene kono ora mulih. Apa kowe ora sungkem karo wong tuamu? Gue sih mau esuk. Lah sampean ra boleh ngapa? Omahe sampean lagi kono tok to? Engko sore. Iki. Ini lho Pak tak kandhane. Sing jenenge anak, apa meneh anak lanang. Kuwi patute sungkem ning wong tuane dhisik, bar kuwi lagi balal karo liyane. Apa iya? Iki iki. Ngene Pak. Kowe ngerti wong sing biasane wisata religi ngono kae? Nah, kae nek arep mangkat zaroh, kuwi mesti ning makame wong tuane sik, nyekar ning gone wong tuane sik lagi ning makam liyane. Apa ya ngono ya? Lah iya to. Ziarah nang gone makame wali semangate ram, sregepe ram, nang gone Habib direwangi nganti nangis-nangis. Lah ning makame wong tuane. Kuwi paling gur setahun ping pindho ping pisan tok. Kuwi ya gur pas meh poso karo pas bakdo. Kayak bareng-bareng sak kampung ngono kae. Biyen wong nek ora poso kuwi dianggep wong sing ora taat beribadah. Ya ta? Wong biyen ora poso, ora wani metu saka omah. Ning saiki nek kowe ngerti kancamu ora poso, kowe ngerti ana wong tuwek-tuwek do ora poso. Biasa wae ta? Ana wong pecinan sarungan terus awan-awan mukah ning jero warung. Biasa wae ta? Ora gumun ta? Nggih mboten, Om. Mboten gumun, tur mboten ajeng nesu. Sakniki pun biasa ngoten niku kok. Lah iya, lebaran saiki kuwi mung kaya event tahunan sebagai ajang unjuk pencapaian hidup. Salah satu carane menunjukkan pencapaian hidup ya ngene iki mau. Menehi sangu ngene iki mau. Nah, berarti jenengan iki wau nggih termasuk pamer pencapaian lho. Aku ora ngomong pamer lho ya. Aku ngomong unjuk pencapaian. Jadi arep diarani pamer ya monggo, arep diarani sombong ya monggo. Ning niat atiku sedekah. Terus saiki ngono kuwi dadi budaya, Ndra. Nek dadi budaya berarti semua orang nglakoni lho. Nek delala wong sing lagi seret rezekine napa malah boten dadi beban. Ya aja nganti dadi beban to. Sing jenenge sedekah iki rak sak mampune to, sak ikhlase. Ewadene ora mampu lan ora ikhlas, ya ora sah sedekah. Kudune sampeyan mulih sik. Bar kuwi nek umpama wis mulih lagi sampeyan arep balal karo kancane sampeyan, arep rene meneh, kuwi terserah. Sing penting wong tuwa sik. Ya wis, aku tak mulai sih ya. Aku njaluk tulung. Meja kursi ngarepane totonen ya. Ora sudi. Iya to Ki. Op, Andrai, ora lebaran neng kampungmu dhewe kowe. kampung kula sepi kok, Om. Yang penting pun nyekarten sareane mami, terus sungkem kalih papi, terus mriki kula. Oh iya. Lan jenengan ajeng ten pundi niki? Aku meh bali dhisik. Lah indekos open house boten? Ya open house no. Ning kosik. Aku tak bali sik. Tak sungkem karo wong tuaku sik. Mengko gek rene meneh. Oh, nggih. Nggih pun nek ngoten tak mubeng riyen. Ndra. Aku mbok njaluk tulung. Tatake meja kursiku iki. Wah, lah nek kula ijen nggih boten kuat no, Om. Ana Pedro ya lho ning kamar. Njaluk tulung ya. Sorry, kesusu aku. Nggih. Pedro.
Liyane do mudik kok ora mudik dhewe cah kae. Mencurigakan. Yo, tak tompo. Pangestuku bali tampanon. Wong tuwa kuwi kudu iso nglungguhi tuane. Wong tuwa uga akeh lupute. Dongaku, dosaku lan dosamu linebura ing dina kang suci iki. Bro, Dek Pandra. Pripun, Dek? lagi ngopo sampean? Anu niki latihan halal bihalal niku le. Ewangi nata meja kursi tamu yo. Niku kursi niku. Yo, Siap, siap. anteni kono. Oh nggih. Iyalah. Ketemu anake gento kok krasana dilawan. Iyalah kena nenggala pedhot tenan guluku nggih. Nggih, Ayo. nggih. Dadangan lho. Ah, boten monggo. Kami, rakyat Republik Indokos, mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.